pojok sawah sing ana ning Hong Kong. Noktas, Noktas sing duwe Hong Kong. Papa yang musrimah sing nek foto lanang. Lamun arep rumah tangga bebeneran. Sangkeme mampu inungan papai musibah. Alasan nih diajak batur melekan. Mimi kaji siapa kana? Mimi kaji Kasmi. Kasmi kaji pegat bisa sampean entok talang. Mimi kaji Kasmi di kuduni. Mimi kaji Kasmi angger kaya sindin. Menemi Mimi kaji Kasmi aduh nok nok cas sing duwe ngomong. Nok cas asik sing duwe ngomong. Nok cas, nok cas sedulur SNA Hongkong. Nok cas mama Nabila, mama Musripa, Nok Nabila. Noktas asik. Noktas, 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 Noktas sing duwe Hong Kong, sedulur SNA Hong Kong. Noktas lara ati pengen si ganti lagi. Priwe keturunan kang wis ditinggal kari Noktas sing duwe Hong Kong. Noktas asik. Mimi kaji orang tanggangan yang kening penderitaan. Mimi kaji Kasmi dalam sampingan selalu ugal-ugalan. Bunda Rias, Bunda Rias sayang, Bunda Rias sing paling eman. Bunda Rias, Bunda Rias, Bunda Rias musripah sampeyan entok nang laki. Kula nrimo buket wis dadi kudune. Noktas sedulur SNA Hong Kong bali maning anggar kaya sing dingin. Aduh ya Yurias, ya Yurias bener kana ya yu. Bunda Rias sayang, Bunda Rias sing paling prigel. Berikan kayak kita beli sih ya, beli ya kita sama Demplon. Demplon kayak kita, berikan kayak kita. Pokoknya sing sejennya kanggo sampah bun. Asik Bunda Rias, papai musrimah sing duwe lagu dupai dalan. Bunda Rias, Bunda Rias, lara hati pengen si mongkat. Taiwan
Gania, Boke Gania, singanan ing Taiwan, Boke Gania. Mimiku, papai pacar, papai musripa, omae, lung gadung, nong ayu sedulur lung gadung.